sampean lamun mangsa. Hari sebenarnya masih ngaran menusa kajareka enak belenak kudu bebarengan. Apa maning kula ya paribasane wis dadi keluargane sampean. Kula molah awan bengi esuk sore ya kanggo mempani ponakane sampean. Hari sampean kuno li bayaran sing mandur ku dewekan bae kuno. Yakin gabung ke mandur nanti mau nemarupan di panjeri ini. Tahukah? Engkau jewa pakatan dikawis peragat gawe bendungane toli jegawe kegaleng di kita. Dari bangku sejen maning keparangan mamandur wong cikur kan kajana. hari mau Mama Siti kan. Iya Mama Siti wong cikukur. Mimi Siti wong cikukur. Hari bokat kuwayai bayaran sing mandur sindu prajaku dorong. Pas kula ku sing aduan ki ngentak bae sonana wong bagi-bagi duitku. Dadi sampean ku padha maning durung dibayar ngono. Sekian jatah mumpung anak kesempatan mumpung anak waktu mamang di harapan takon priwe sih tegelengakane wis saulang kala ayane sirah ke ora gairah molah ya kaya wong ora gregel kun dilawani nglamun kakek nglamun dadi apa sirah ke sing dilamuni kan cak pengen jadi uang iki mengkeren ya bareng-bareng embuh enak embuh blenak wis bakal kerja ning kene wis ajak mana-mana lamun jare pintere wong ngomong wis aja glati setan sing ora aton lurus sing jelas-jelas wae apa sirah sing dilamuni tadi sampeanku sebenarnya memperhatikan kula bae kononnya ya wong mantu berarti lamun sampean takon mak kula ki kudu jawab gini ya kudu jawab kudu jujur jawabane sirah apa sing dilamuni anu memang iya aja turun tak kaya ngapa kula ki karo omongane wong rumah jebak carita sing arane wong rumah tangga bener lamun bisa mah antara urusan lanang wadon urusan keluarga sebisa-bisa aja urmuning wong sejen aja maning dosa lamun bisa masih ngaran urusan keluarga iku najan manuk laler menclok aja sampai krungu tapi sing ngarane menusa yongan dipendem sepira jerone batas kesabarane menusa iya na batas apa maning kula ki umah-umah yang karo ponakane sampean saking makulaki bakal ya ngomong terus terang ini apa jemulane jaka sidang yang lamun bae meneng bae biasanya selalu semangat sumringah tapi kok kena ngapa orang ayam perantin yang dina biasa benar alias sing jadi masalah mah dudu masalah sejenek ini Pak terang-terangan apa sing jadi permasalahan ya masalah kula ku mikiri ponakane sampean ya keluargane isun kono mah lah bisa sira ngomong mengkono ku priwen kun kurintiane ku ya sampean weru dewek rumah tanggane isun ya karo keluargane sampean ti karo sing aran Sumiraku iya ponakan kita padahal mah ulah dicari dewek mah wong lanang najan langka gak anak-anak kan bener tanggung jawab sarane wong lanang aja Sumira anu Sumiti anu Ramina ulang tahun beli paham-paham ya aduh rasa-rasanya gini rasa-rasanya pikirannya genjong aja hilang lu barang diri tamu bener pikirannya biang ya Sumira ku jare dewek mama pengen nyandang bagus kayak sebuah batu retak toko kena bener pengen mangan enak ya tak turuti jangan wong lanang menggawe molah kanggo sama maning lamun duduk kanggo keluarga bener cuman jare kasih ngarane segara ya anak asal ku lebaknya napa maning kerjaane pula ki jaja madrasah bandina paribasane cuman dadi pegawai dadi pekerja pembangunan bendunganku bener
lagi sing ora-ora. Ngomong maning saking bae sampean makine ilok ampar-ampir ning dalanku sepon. Iya. Saking bae sampean paling meluan kaya batur-baturane. Duit gajian entok je kanggo dolanan online bae. Aduh, mah untuk mambukanane kula ki. Iya. Barang anu tas tekan tamu pisan. Aduh, tambah bleng. Aduh, wis bener aja lamun sampean wong lanang tanggung jawab, Pak. Anak tamu ku nawari rezeki ya diterima pe no. Jare kula ki. Iya. Sing arane tamu gimana soten ana butuh. Iya. Hari wong mula masih jelas-jelas bae ora mah. Lah. Sampean ngomong kakana. Bener. Wis karuan. Lah. Bin majalah ya. Iya. Mamang garap ngomong karo sira. Tentunya bakatan sira olah gajian ya tentu mamang ira ya gajian. Kun mah bokatan laki nira nuntut bokatan nyangka sing ora-ora sing karane maje bayaran didinakaken ing wong wadon bokatan disangka duit kunku nyalah gunakaken ya kari ngomong bae ning mamang. Jadi sampene gelem nyakseni. Gelem nyakseni yo priwin-priwin kan sira kok pader olah bareng karo mamang lamun bayaran ya weruh ning kanton ning matane mamang kan Tapi kayaknya wis terlambat gini Pak. yang boleh kebakatan mengkonon maya terserah sira sing jadi wong lanang keputusan anak ning wong lanang sebab apa sing arane ponakane mamang ki sing arane duit ku sing ditakokaken ku pertama-tama ku duit kadang-kadang elok bingung Jadi sampene beli ngeloni ponakane sampean. lagi orang ngeloni ponakane mamang lagi orang ngeloni sira sing dadi mantu imbang-imbang anane sira rupane di rumah tangga karo ponakane mamang wis ampun ya priwe Ya kanda durung praktek sana tamu maning. Kok kandane mampu ada hukum bukan kerumuk. Urusan keluarga soalnya. si Kang Jaka rupane lagi glendeng bae. Gampang kayak sama nih beli gula nih. anak mantul Anu punten kene noh ya. Artine namun senok je takon kenang apa jejaka king rambut bae konon. Ya lagi glendeng bae, lamun bae, rambut bae. Ya beli mangkonon hari senok ki baru ngarane gula ki sapa. Bun Santi senoke. Ari sampean ku durung meruni kula ta Mas. Yang bulannya bakal teman bung sejen rada deg-degan masalahnya beli rumah mene. Kakak kula arane Elin. Siapa? Elin. Helin. Elin Helin mana kayak kaji ceri apa? Oh, garap nanggap maning gua apa ini? kalah kaya nih Hari senok ku Helin ku sing anu, sing manggungan takut Dudu Kang. dudu. Dudu. Hari senok Helin Bun Santi. Dudu kula ku Elin minangka anake Rama Mandul Raja. Sampai sing dikanda-kanda bang. sebab apa mamang pernah metermos di rumah yang ucap pun si kudu gangan bagi Ya kula mayongan pekerjaannya baru dikanda aneh wong molaka. Elan anake mandurku. dari gegere jaga Beduaran beli uruning uang. cak nakonana harapan apa enak-enak kamu Utusan maning aja-aja. Pendingin jangan rama seni gua hari senok kok dikokon anu ta tuan mandor tanok Beli anu paling gak ngatrakan bayaran kayak kaya nih aduh kaberan lagi yang gue tonggoni kini dong durung bayae Kang. durung waya jare ramaku jengko cek 2026 ambu mulai beli dinaken ku hitungannya aku kuno ya aduh nok sing bener kan aku cantik tetem ya Sukiki. Sukiki bayarane sama. Sukiki Iya. ya punten kin mau takon orang aja Ya. aku ketemu anaknya bener jak iya sekalian kun ku bayaran Sukiki ku hitungannya mancing hitungan tahun kin Rama
tuane Seno ku janji. Woi, ager, masih ager. Hah? Mulainya tas lebaran. Cari siapa? Mulai tas lebaran. Bayaran anyar tas lebaran. Dia mah masih bayaran lawas. Bayan weruh. Iwas tamu beli tak tampani. Sing bener kejar. Toli sampeane maning. Sing penting mah sampean kerja ke anak itungane. Beli mengkonon anu nok kula mata konsultan kini utusan wakilakan pekerja sejene. Kaya kono. Sebab pada ngarep-ngarep untuk pekerja sejene kupun. Ya memang bener sing ngarane wong kerjaku ya artine butuh bayaran. Iya. Tapi memang durung waktune ngono kan. Hari bokat ini dikokon wong tuan. Hari ini si Senok sih bisa nih melaku-melaku dewekan di dalan si garepan penting. Aduh bocah wadon umur semene lamun bisa mah melaku-melaku aja dewekan. Sebab zaman peceklik ya benar. Ini kabeh ini pegawainya wong tuane Senok lagi pada ngarep-ngarep. Bahkan lamun kudu rumah wingi kita pada demo, tas pada gugat ini nok. Sabar ya Kang. Sukiki lorisan. Sukiki sore balik. Wis, apa udah mah rada solot. Cak pengen beru ngomongannya Cak. Pas yang bertahun mau ya Cak. Jadi kula kok seorang sengaja libat. Cuman ngrungokaken perintihane sampean. Artinya ya sampean ku ya aja dipikiri wong wadon sing kaya konon. Oh iya jadi pikirin pribadi. Ya Cak, dilebakin ini. Paribasane cari wong tua kandang mah. Menjangan melayu gari alase. Tugale karo wong tua nih anak-anaknya gemelu tugal. Tapi ini dilengakannya bisa sirah ngomong mengkonon pribadi. Ya artinya tau Bang. Ada teh sing aran wong wadon mah ngarep-ngarep duit, ngarep-ngarep bayaran. Kadang-kadang wis dibayar ya tetep masih kurang baik. Ya tapi anu nok ya lamun Senok kudu weruh kakang kiwis duwe keluarga keceluk imam ning sejoro ning rumah tangga kewajiban ning ngempani sing dadi anak rapi lamun Senok kudu weruh ya termasuk ulah kandha karo sampean memang bener apa mulane jaka sindang ki lamun turun tangis turun tenggalan lantaran maki sing dadi keluarga sing dadi rapi ngecap pegatan ya lantaran wong tuane sira sing beli upah bayaran ning pekerjaane. Oh, Artinya sampean ku lamun rapine sampean ngajak pegatan ku ketem konon. ai bocah kalisan bocah wingi ya Mbak. Iya, Toli sampeane maning. Wandan kaya sampean ki wonge ganteng. Kerjaane solot. Wis ora usah dipikiri wong wadon sing kaya konon makan. Masih akeh pirang-pirang wong wadon sejen sing ngarep-ngarep sampean. Nok, sira kowe enak bae ngomong kaya konon. Iya, iya, Cak. Jare dewek makulang imang pengen ki. Bisane ku sumiraku bener. Gelem tak kawin soten oli nirakati kuno barang sekian sing ngajak pegatan. Wong wadon di sing gelem karo jaka sindang, wong melarat keciprat, wong beli duwe apa-apa. Aduh mangan gadadak luruk kuno barang pegaweane kangelan bisa. Anak Macet lantaran wong tuane sirah biasane mulang dina bulan kinan makat loro bulan mati siji mesti wong tuane sirah gitu usah jadi pikirin masalah bayaran. Tenang sukiki bayaran lorisan sampean. barang anu anggarannya 2025 Oleh mengkenen ke Kang. non Kakang Jaka. Artinya sampean ki aja pikiran, aja khawatir beli payu rapi maning karo wong wadon sejen. Masih ana sing ngarep-ngarep sampean. iya gimana kan bapak mati yang sedang semacam kita memangai ke artinya kabur sakit kita melesakan digunakan di rumahnya jangan kita seneng nih karo sirah jauh sebaik Cak daripada karo ponakan kita sirah membangun baik sampean ki melas nih gula kuya melas sebab apa pada baik wong lanang kita mah terserah pun main bang sirah jadi lamun ana sing gelem karo kula ku sampean ikhlas rido yang maning pun ponakan kita jalung Marian Pak ya iya barang anu mau sih karena
rezeki mah bakuan. Aduh, Wis bos sebakut anane. apa sirah bae kita mau. Iya. Beli. Bagaimana kita mamangnya sirah karo Ya, ponakan kita ya bener jare aropi untungnya Kadang wong rumah tangga yang ngawiti sing nol dikit ngono kan. ya beli mangkono no ya artine sedurunge kakang jaka sindang ucapakan kesuhun yen setekane nok elin minangka keturunane mandor iki wis ngehibur cuman lamun nok elin ngomong ana sih bocah wadon sing arep-arep naro demen karo isu naro seneng karo isu ya kayane beli mungkin kuno nokolin tapi lamun memang iya apa sing dadi omongane no kayu iki beli lagi cuman sekedar menghibur beli lagi badan kali sapa wonge sing duwe seneng karo bulan jaka sindang cak omongan cak bocah wadon iki sing seneng kuningan. Ai sampean aku durung berumah ya ta. ya lamun weruh memangsa takona ya Artinya biasanya kan bakal wong lanang anak wong wadon sing mandang-mandang bae sing kadoan unku wong lanangku menawakah ngerti sing mandeng-mandenge sapa Iya. sing delengaken sing merhatikaken sapa toli kakang makini tekaning bendungan ya tujuannya pengen mulah pengen luru rezeki beli mikir ya nanggung delengaken ya Orang ngerti anu kan. sampai kena apa sih bang Ya artinya kabeh pati teman-teman perhatian kita kumpul lama. jadi sampean pengen weruh lamun memang bener ana wong sing duweni seneng karo jaka sindang lan bakalen nerima apa anane karo jaka sindang ya kan disakseni Sakseni. mang sikut dudu wong sejen ini mang no mang sikut minangka keluarga ya keceluk mamangi pene isun jaka sindang ananging reh ning weruh ning kepribadian sing dadi aloponakane sehingga ya duwe pepela karo isun jaka sindang tondokaken sapa bocah wadone Gue penasaran cak bocah wadon tikun kok. ngendi anane bocah bocah iya ya anane kene bocah aku gagal anane kene anane kene anak Kono buri jodoh bocah ngene. beli Langsung kurungan. ora oli bocah aku bocah aku lamun dicawel ya kena lamun dideleng ya katon Diduil. diduil ya kena parek bae Lamun diserawat. diserawat ya pasti kena nek mall bakal meleset yang mana nuwange parek berarti anane kene anak kuno karo mama Gio tak beli beli orang duh iya senang Gione kage sunat kaya Sampai kita pengen berubah gini kita memenang karo band. Ayopi tahun beli ayo bima dewekan karo mama Kuwanto aja ini paling gedolanan mama kuwanto ya sejen mama kuwa kelasnya mama kuwu terus ada dengan tibong anak leman bebas tangannya kula ya mas oh ditodokakan Ditodokakan ya mas nenek majuan Cak. Todokakan ya mas tapi pakana sing senang pun toledak suradon pak todokakan matanya sing jelas dino ka di ka ka di ka mak Mapek. oh ya nih kali-kali ku beli wara-wara bocah lagi guyonan tapi di sipah Jadi penduduk mau kapan dikana kepo. Ije lamun sampean pengen urung bocah wadon sing demen sampean. Ije delengaken penduduknya kula. Muter. Mana? Uje mas. Delengaken Ya. barangan awak iki. Cakun si demen. Elin Jewa. Elin demen sih. Anak emang. Yes. Pas mangan apa sih sampean ku Pak? Jember yo kan kita nih bagian ponakan dewek gadul. Pelas dul tumbang ibu
karo Ya Cak. wis ngerti ning perasaane kula sipate wong lanang. Tapi terus terang nok Elin ya. Ya, Rasa kaget lan kaya beli percaya. Elin pabilang putri kinasihane ya mandur Sindu Praja. Kumanda ketemu ning tengah dalan ngomong bahkan ngungkapaken perasaan jarene nok Elin naruh seneng karo kakang Jaka Sinda. bener kono kakang. Apalagi beli guyonan nok ayu. Elin beli lagi guyonan lawan sampean. Lamun sampean kudu Elin ku saban dina selalu memperhatikan sampean. Jadi karena gawa kopi karo termos kepelantaran kan? Pulang ku bari nyawang karena si kadoan ka delengakan bae. Subhanallah. Lamun memang bener apa sing dadi ucapane nok ayu. Kaya bagja ya wa kula. Artine bocah wadon sing selalu dadi kembange lambe. Dadi kandhakane kabeh wong menggawe. Kok kenapa naruh senenge karo kula Jaka Sinda. Tapi nok ayu. Terus terang memang ditepungkiri. Lamun nok ayu pengen weruh perasaane kakang Jaka Sinda. Ya sapa wong lanange, Pak. Deleng bocah wadon semene ayu semene baguse. Ya. Najan keceluk ramane mandur Sindu Praja. Bener. Wong sing angku, wong sing kebilang duweni sifat diktator bener ya jare dewek. Bener. Tapi sejen sing dadi keturunane. Lebakuan, bener. Tapi no kayu. Sementara saat iki kakang durung bisa ngupai harapan anggone kakang bisa nerima apa beli kelawan rasa demen senenge Elin. Tapi lamun takon kaya ngapa perasaane kakang Jaka Sinda. Kakang ya pada duweni perasaan seneng karo no kayu. Cuman Ya, Ning kakang wis duwe keluarga. Sementara kakang bakal balik ning omah ya Pak. Anggone mutusaken garep digawa mendi rumah tanggane kula kelawan ala ponakane sampean Pak. Mungkin Maya Cak ya, sira de hubungan karo anake mandur ya mangga dilanjutaken. Lah masalah ponakan endah urusan mama. Oh non, Ya. tapi sampean aja mendi-mendi di Aja watir kotak saksa ini bukan tanting-bantingan apa-apa ponakan mama mesti maju. kian mah ya cari kajaman kan wis kewalik Bener. ya, bakal pengen mah bakal lanang wadon pada senenge sing jaluk bukti ku wong wadon. Tapi sekian reh ning wong wadon dipit sing nguluwi ngomong seneng ya berarti kewalikane wong lanang sing jaluk bukti. Cak pengen roh dengan. jadi sampeannya perlu bukti konon kakang. Ya aja watir bakal terbuktiaken senajana sampeannya masih duweni keluarga. Kulane artine wis ngungkapaken perasaan ing sampean artine ngrasakaken lega. Mudah-mudahan lamun memang anak dalaning jodoh Ya. Jaka Sindang kudu ketaut rumah tangga kelawan no kayu Elin keturunane mandur Sindu Praja sing dadi dedalan tempat iki sing dadi saksi no kayu. Mumpung mlaku-mlakune kita wong loro iki disakseni panitia. Ya. Bu, acarane barangan acara apa jadine Cak?